Munggah ana panggung ya Mas yo. Jaya Nuswantara. Piye lagi iki lho enek dagelan dibanting ya lagi iki kok bangeten menusrone awake gedhe ngene nyapa mbok glempang rono muwi tahani to Mas nganggo tangan kok kuat modele kok wis ngece kancane piye Mas ya sugeng dalu macange Sugeng bali Bu selamat malam piye sehat ya sehat alhamdulillah panjenengan panjenengan sehat Pak nggih saged panggih melih kalih jenengan panggih teng Karangdina ya pokoke alhamdulillah dalu iki alhamdulillah regeng sanget kepenak pasarane rame banget niki nggih kowe iki omong ora cetha kabeh piye to Mas iki mbok yo genti-gentan ngono lho nek ngomong ben ketok kompak ngono karepe Pak lek kowe lek aku wis gentian kowe Pakku wis sik ndang kowe yo balike yo ning aku neh kok omongane kok. Nggih alhamdulillah. Heeh. Nderek remen, nderek seneng dalu punika saged pepanggihan langsung tenggene dusun Prapatan. Dusun Prapatan luar biasa. Dusun kok isine dalan tok lagi niki lho. Lagi iki ya Mas. Nggih. Suwanana kowe Prapatan kene. Nembe sepisan iki ditimbali warga mriki. Ngaturke sembah nuwun sedaya para warga mriki alhamdulillah saged pepanggihan langsung kalih sedaya warga mriki. Jan luar biasa penontone wong iki. Penontone niki. Nyatane lho Kang Dodok. Awake dhewe pentas ana ngendi-ngendi nggon ana ing Kediri ya to. Mengkon Kepung, Puncu, Kandangan penonton mesti mbludak luar biasa. Mbludak mertandake napa Pak? Mertandake lek warga mriki khususe niki warga ingkang budaya. Nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup nggih to. Gelem nonton ning YouTube ya gelem nanggap langsung. Alhamdulillah tenan Mas. Nggih. Tahun kepungkur aku sowan rene. Ampun ping kalih niki jenengan. Wong iki tinimbalan sowan rene meneh. Alhamdulillah berarti tandane jenengan ditresnani warga mriki. Ya matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Anggone olehku nyambung rasa nalika semono katarima. Keterima nggih leres Pak. Napa melih luar biasa panitia mriki. Wis luar biasa hebat Pak. Mang sampean transit ning ndi Mas? Transit langsung teng dalemipun Bukasun. Oh ngene Buning. Nggih Buning. Wah istimewa Pak. Piye? Pasugatane banyu milih. Walah nek masak jangane tewel istimewa. Wale jos. Jos endi? Nek tewel endi? Wong kene nang sekolah TK kok kursine cuwilik ya. Aku malah kaya kethek ya. Malah ngaku kecek. Lah kowe ora ngerti kok ning kono wis disiapne daran kok, Pak. Estu iwak nggih enten. Iwak kula suwe nduk kuwathah ngeten niku. Enten sing empal gowedi. Karep kula nggih bom Pak teng andhap. Tak beno, lah terakhir tak cokot lah kok laos to Pak niku. Wis bejaku aku ngene wong jenenge ado-ado king anu Bojonegoro dugi mriki. Ning istimewa niku setunggal, Pak. Apa? Pak Kasun niku lek gawene kopi jos. Enak. Pahit ora kaprah. Lali paling mboten diparingi gula. Ora kono ngerti nah awakmu ki kencing manis. Kencing manis dasmu kuwi. Ki omongane sithik nyelekit ya, Pak. Lah awakmu lho nek omong ketak apal sampai saiki ra nek sing bener kok. Ora bener piye? Niki teng mriki mesti ramene niki mertandakne nak cinta budaya yo. Ya bener to Mas, wong ning kene enek enek penonton wayang rame kaya ngene iki. Pertandane apa ora ngerti. Pertandane apa? Padha nganggur. Lho ngono lho. Kok iso padha nganggur nek repot mesti gak iso rene lho, Dok. Iya apa ora? Nggih ta Bu nggih? Yo, kuwi pasukanku. Lah kowe golek botoh ning kene modelmu kowe iki. Lah pancen yo iya lah nek repot mosok iso teko kene. Yo iki lah enek sing sip malam kerja. Enek sing ning sawah sip malam. Apa enek kanggo sawah sip malam mbayani. Sawah-sawah dhewe nyapa? Dianggep pegawai kantor sip-sip malam ning sawah nganggo sip malam. Yo ora ngono, Mas. Lah nek piyai kados ngeten iki kan yo jos tenan to, Mas. Gitu Pak nggih. Heeh. Lah enten ngeten iki wayangan kok sing dugi kathah ngeten iki. Kathah gratis kok. Iki omongane kaya silet bocah ki suwe-suwe. Landhep tenan kowe iki. Oh ya aku omong mesti realita. Realita piye? Kowe iki lho kudune bersyukur iso tanggapan ning kene. Nek gak gara-gara wong dusun Prapatan kene, kowe dina iki nganggur
mikir cicilan Bank Mekar apa kowe sesuk nggo bayar? Oh, sorry Bank Mekar padane kuwi. Lah kowe lek ditagih Bank Mekar piye kowe? Lah aku BRI kok. Apa Bank Mekar? Lah wong duwe utang kok sombong to le. Utange berarti jek dipercaya wong. Pikiran namaku tertulis di bank manapun. Jadi oleh utangnya mergo dipercaya wong. Dipercaya tiang ngoten niku lho. Dadi awake dhewe kudu bangga dalu punika teng perpetan gundulmu apekno. Endi iki? Dusun Prapatan. Ngono lho Mas, kok modelmu ki sok kemerus sok sombong. Aku ki ning kene wis dikenal wong kene, biasa ndelok YouTube, komet. Kemeruh. Apa jane iya? Ana sing foto siji ning nguri, jret-jret komet, tak kira to ngefan kowe. Ya apa? Lah kok lerekanmu rung mbok benakne. Marek ngene to. Masa wong kene do akeh sing kenal to karo komet. Lek teruse pun padha kenal ndekne, Pak. Tapi aku gak percaya. Jajali. Mulane kula tanglet keriyen. Jajal. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang teng ajeng ingkang tansah kinurmatan, sampun tepeng Mas niki napa dereng? Krungu kowe. Krungu ta urung kok? Kok nggih? Sing kene to kene. Nyuwun sewu ingkang mirsani sebelah kiri sampun tepang kali Mas niki dereng Pak Bu. Oh, kompak kabeh. Kompak urung ngono Mas. Ha iya, dereng. Lah kowe iki jenenge wong sombong dhisik, kowe iki jenenge wong umuh, tidak sesuai bukti kenyataane kaya apa. Lah aku ora kenal neh kowe. Oh kene padha ngrasani lho dagelane lho kaya tugelan drum. Yo gawedi ra ndek gulu. Wonge ora ndek gulu ndasmu ngono. Kene ya gulu duwe wong umum ngene lho to. Piye? Kepala, gulu, awak, Aku sikil. ya umum kok. Ora iso kowe bar kepala bablas awak. Gulumu ndi? Ora enek gulune saru. Iki lak gulu to, Mas. Ndi ndangak-ndangak. Ndi gulu ndangake rekoso ngono to. Ya ora koso wong ki gajehe akeh ngene. Kowe pe ngomong manusia berlemak ngono to. Wapuk kowe iki. Ngono salam apa piye ngono? Piye iki? Ya karek kowe piye kok jare wis terkenal, tapi mang dirasani tenan, Pak, saestu. Piye? Kuwi to dagelane komet dodok. Sing dodok ku lho kok yo ketok bagus, putih, resik, lemu ngono. Ibuke nganggo jilbab pink gak salah. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Sapa? Kaya Kirun. Kowe ya dirasani. Aku. Sing sijine kaya kancane Kirun ya. Kaya sapa? Kaya Kirik. Ancen pun dibagi-bagi nggih, Pak. Wis gak pareng nesu dina iki. Aku ora nesu ta to. Ora nyapa. Aku justru gumun karo awakmu. Kok iso gumun piye? Kok ya betah dagel karo Kirik. Menangka basa Kirik iki ora ngger wong iso berarti kowe pak-pakane Kirik. Lah nek awake dhewe do Kirike, kok ndageli teng wayangane Pak Didi. Berarti Pak Didi nggih bijaksana. Wong ngerti para Kirik ditangkap. Lambemu. Kowe iki lho lek gak gara-gara Pak Didi ra iso sowan rene, Mas, ra iso panggil langsung warga kene. Ha iya ning aja mergo Pak Didi tok ya mergo para masyarakat mriki swadaya urunan akhire dusun Prapatan iso nanggap wayang terus didelok-delok dhewe bayar-bayari dhewe nggih Pak Bu nggih. Muga-muga dusun Prapatan mugi-mugi dados dusun ingkang maju. Pembangunane rakyate kathah rejeki Allahumma. Amin. Oh enak anggere lunas iki ngomong lancar. Amin. Masa wis lunas? Lho, pripun. Lho jenengan mboten krungu info A1. Oh, durung. Dugi tek langsung Bu Didi share. Ngono. Ngeten iki lho pokoke awake dhewe melu seneng. Bu Didi to? Lho Bu Didi, lho ngeten iki lho. Dalang nek dalang bagus, ganteng, besake wayang ya apa ki apik. Ya ngene iki, dimanapun ada Pak Didi, di situ pasti ada Bu Didi. Sing teng jero Teng lebet wae Bu Didi. aduh lah tuh tak teblek-tebleki. Anu Bojoku iki punten lho Pak. Lho Pak. Oh ora raruh lah. Ora neblek tok Pak, kula ngertos ki Mbak. Bar neblek kok tek terus. Ora. Aku ora idik-idik ora. masa bojoku mbungone. Mboten kok. Alah Bu aku ngene pek. Lah terus bar kuwi terus ning di tanganmu. Aku terus rono-rono. Lho nggih to Pak. Ora guyon. Upama kucing sluthak niki Pak kok iso. Nggih. Nggih piye to. Kono lho salam sing apik kono. Wis aku wis kowe sing urung kok dadak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngono ki biasa tuh sing menarik ngono lho piye wong piye ya salam kok aneh ngene Bang. Alah lah biasa. Biasa. Assalam. Iya. Wajahmu lho wong padha wedi kaya kucing. Ayo.
Sing apik senyum, senyum. Kucing gila kucing. Ya omongane saiki ta gak penake Oh, iki. sing lain. Mbok yo rasa menghina aku iki juga ciptaan Gusti Allah. Wis entek. Ayo entek tak bantah tekan ndi wong teko Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu ibu-ibu teng ngajeng sami sehat nggih Bu nggih. Pun ngantuk dereng Bu. Alah wis tok nak ngantuk turu dhewe ngono kok takoni. Mugi-mugi sedaya tansah sehat wal afiat Allahumma. Amin. Rasane satu kok kene. Kok demene? Mbok yo ben aku sik kasih kesempatan Aku sik. iki ngoreksi kata-katamu. Kula namung saged derek dedonga kagem sedaya warga mriki mugi tansah panjang umur sehat selalu. Mugi-mugi tetaneme subur, tetaneme kathah, hasilé melimpah Allahumma. Amin. Amin. Nek di sawah ora di sawah panen opo? Ya aku lho mbok kon piye to Mas? Aku lho kurang piye? Donga ora kulake ya sing lengkap to. Lah kuwi kurang lengkap piye wong kuwi yo becik. Mugi-mugi panenane kathah melimpah sing gadah sawah. Lah sing ra duwe. Sing mboten gadah mugi-mugi saged tumbas. Benjing taun ngajeng lho ngono. Apa gade apa piye kok. Iki omong kok omong nyuwun sewu Pak. Lambene kok so enteng men to, enting men lho. Lah wong kok ora duwe sawah kon tumbas sing nganggo duit Mas. Lah nek gak duwe duit, utang no. Iya to iki. Wong urip kok gawe angel iki lho piye to? Astagfirullah. Urip iki gampang. Mbok kon utang ning ndi? Nang bank. Bank dibangun bangunan kaya ngono kok. BRI enek, BNI enek, Bank Jatim ada. Iki sesat ilmumu ketok Lho iki wong sing real, mikire iki sing gampang-gampang. Wong iki nek ngantuk turu. Ya. Wong lesu madang. Wis ngono-ngono ae. Ora ndek dhuwit ya utang ngono. Utang ning ndi? Bank blok. Lah nek ditagih bank piye? Yo semoyo to. Oh, ilmu welut putih ketok bocah. Ora welut putih, pancen rung duwe sing dikekno apa? Kuwi jenenge wong utang ra duwe isin ya kuwe. Ora iso sing ra duwe isin iki pegawe bange. Lah nyapa? Lho nagih bolak-balik nang nggonku seminggu ping 4 lho. Ora tak kei kok jek moro terus. Ora duwe isin lho. Bocah iki koclok. Mas, wong mestine mikir kono pegawe iki mesti kan Pak Didi. Piye to? Mas, wajibe wong utang kuwi nyaur. Nyaur ki enek-enek sing dienggo. Lah kudune iso ra iso golekno. Lho, lah nek urung enek. Ya kudune piye caramu to? Iya, mbok samplukno daerah kene iki. Kena sentol apa Mas? Ora ngerti kok so wong ki mbok yo sing genah sing apik wong mbek kancane dhewe to Pak nggih to. Ibarat kula kalih komet iki kados sedulur to Pak. Ya mena somet namor. Nggih to. Enten komet, enten dodok. Ibarate ki ambeke klambi kula celanane. Sak setel. Ibarate niki omah kula dadi gendenge Pak. Ibarate kula dados pom bensin. Niki dadi toilet Pak. Dadi kan wis klop to Pak. Ngene iki jere. Oh paling gak ya pertalite apa solar toilet lho. Kancane kene dadi pom, kene dadi WC. Umume wong mlebu pom kuwi nek gak bensin ya goleki toilet. Sing akeh sing digoleki toilet. Ya, upamane sing mlebu toilet iki sinden-sinden iki terus piye? Ya ora apa-apa, sinden tok lanang aku moh. Toilet tak tulisi khusus wanita. Sing mlebu lho ya ora. Upamane. Upamane. Di nek sing mlebu mbake niki Indah. Mbak Indah. Mbak Indah ning gone pom. Mlebu ya ben ta. Goleki toilet. Ya. Terus ape ning kono toilet. Iya. Kowe perasaanmu piye? Aku ya meneng ae wong aku toilet tok. Iya. Mlebu toilet ya to. Pikiranmu kan wis rono to. Lah ape ning dine wong padha lanange ya paham to kok. Iya. Walah toilet dibuka ceret. Mbake wis mati koblet kene. Ya langsung sret. Aku terus tolat. Lah kowe perasaanmu piye? Perasaanmu piye? Aku ya perasaanku ya ora karo-karuan tapi meneng ae wong aku toilet. Iya. Tapi aku kan roh daerah-daerah ndi. Daerah apa? Kandangan. Lah tapu pisan kandangan. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki mugi gadah putra-putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Putra niku minangka hayat rumah tangga, Pak. Betul, Pak. Katresnan niku hasilnya adalah putra. Betul. Betul. Bahkan saya pernah membaca kalau tidak salah buku itu Komet Mencari Bakat. Di situ Komet Mencari Bakat kesasar balik mulai minggat. Di situ diterangkan bahwa anak selain sebagai penguat rumah tangga, yang terpenting di dalam rumah tangga mungkin banyak yang belum tahu. Minimal
dalam berkeluarga suami dan istri itu minimal harus punya 3 orang anak. Harus. Kok iso rumah tangga minimal 3. Minimal 3, Pak. Programnya negara anjuran pemerintah nggih, Pak. KB 2 anak cukup. Itu program negara. Ya. Ini teori secara real dan di lapangan. Lah nyapa kok kudu telu? Telu ki maksudnya ngene, Mas. Piye? Sing loro, Heeh. anak nomor 1 dan 2 ki arep-arepe ki muga-muga sukses di sekolahno sing dhuwur. Oh iya to mergawe aku. Sing siji iki digoblokne. Ah. Iki sing penting. Sik balen apa? Bocah telu. Telu. Sing loro ki Di sekolahna dhuwur. sekolah sing dhuwur ben pinter, Ben pinter. sukses. Sukses. Sing siji Digoblokne. Lagi kocruk to piye kuwi? ning dia nek ceritane wong tuwa goblokne anak. Loh, ini secara teori ada. Lah nyapa kudu digoblok nih? Sing loro ki umpama dadi pegawai. Iya. Ya ta? Iya. Tugas nang Papua. Heeh. Wis gak tau mulih. Iya. Sing siji umpama nang gone Jakarta Pusat. Heeh. Dadi polisi. Iya. Misale gak tau mulih. Iya. Sing siji Heeh. ora nanti-nanti. Lah nyapa ora? Lagi ngopeni awake dhewe. Sok ben nak wis tuyuk-tuyuk nang ndi to putuku ki mengko blas. Bodo-bodo yo ora mulih. Lah kuwi sapa jaluki tulung? Lah nek sukses kabeh ora enek nang omah. Kabeh toleh wis tuwek glundung ora ngerti ya ora? Ya iki penting lho. Iki yo anek benere, Pak. Ya masuk akal jane. Masuk akal jane. Nggih lho, Dadi Pak. sing siji mang Digoblok nih. Sik aku takok. Heeh. Kowe iki nang omah dulurmu piro? Yo telu, Mas. Telu. Nggih. Sing loro ning ndi? Oh, sukses tugas nang Surabaya, Pak. Wis ning Surabaya kabeh. Sing siji nang Lampung. Nang Lampung. Lah sing ning omah sapa? Aku. Oh, paling iki Pak bocahe, Pak. Iki paling, Pak. Ya ya, Malah apik malah kena aku. Resepmu apik ki, jos kena dienggo patuladan. Pas kuwi urung enek resep kuwi. Ora ya kuwi berarti sing goblok dhewe Iya, kuwi. pancene aku sing digoblok. Ben puas kowe. Ora puas kaya ngono kok nesu nyapa to met kok. Iki alhamdulillah niki Pak Didik sering panggil awake dhewe nggih sembah nuwun lho Pak. Iso nderekke panjenengan luar biasa. Nggih. Pak Didik piyayine gagah pideksa, grapyak semanak bagus, seneng kula. Niki nggih wau pun panggih kalih Pak Kasun. Bu Kasun. Bu Kasune Bu Ningsih. Lah garwanipun kan Pak Guru to Pak nggih. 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 Pak Kasun ketua panitia Bapak Jailani nggih. Nggih, laras. Jailani nggih menika Bapak kadesipun Bapak Sunardi. Bapak Sunardi niku lek diwedarke wonten lho Pak niku asmanipun. Asmane Kinaryo Jopo. Nggih. Heeh. Lek diwedarke ngeten iki Sunardi. Sunardi. Su itu sungguh-sungguh dalam memimpin desa dan juga dusun. Oh, sungguh-sungguh. Iki kok gak penak iki. Iki wis gede kok terus su apa? Susu sih. Iya aku ya iso ngedekno tapi ora desa. Sak joke bar mlebu toilet lho, Dek. Bar cetrok kowe. Terus kowe roh piye? Lah, lho. Takon niku kata su, Pak. Su. Yang berikutnya Nar. Menuju desa dan dusun yang akan selalu bersinar. Bersinar. Nggih. Niku sunar. Di napa ingkang badhe dikarepaken insyaallah bakal dadi. Untuk memajukan desa dan dusun perapatan mriki. Amin. Aku kula pun medharke Pak Kades gentosan. Iya. Kowe medharke Bu Ningsih. Nyapa? Lho, ya gentenan to. Bu Ningsih tak udari. Lho kok diudari piye? Bu Ningsih ki enek apane? Ya enek jeroane enek reno-reno. Mas Bu Ningsih ki dijupuki siji-siji. Dicopet. Iki piye to Pak nek jelaske? Lah ora semayan kok. Ya paling gak awake dhewe iki spontanitas harus punya jeneng kreativitas kok. Kasun. Bu Kasun, Bu Ningsih. Ningsih. Ayo, Ning. artine. Ning. Ayo, Ning, ayo. Main pacar-pacaran. Oh, senenge. Ora guyon. Dencelok bledek lho. Kok dencelok bledek jas ngono. Ningsih. Ning menika pemikirannya wening. Wis sampe bleset, Pak. Wis sampe bleset. Enek sing nulungi sapa mau? Sampe bleset. Berarti Bu Ningsih, Ning menika tegesipun pemikirannya nganti wening. Jadi semua dipikirkan melalui beberapa pertimbangan. Betul. Ning sih penuh dengan welas asih. Berarti panjenengan Ibu Ningsih menika penuh dengan welas asih, seneng sedekah. Menawa. Lho kok menawa piye to kowe iki? Aku ya gur ngawur kok.
Kowe berarti wis ngerti panjenengan Bukasun. Alah dereng. Iki ngisin-ngisini ditimbal. Lah kowe apa ya wis ero. Kok pun jagong to? Heeh, jagong ning daleme kono. Oh, alah wong ki ditimbali rene kudu ngerti sapa to? Pemerintahan desa kepalane sapa? Lho ngono to, Mas. Nek ngerti mundur. Tapi ki sedekah dusun. Ngono lho, Mas. Paling gak kan Pak Kades ya rawuh. Pak Kades ki Pak Kades. Pak Sunardi. Nggih. Ingkang pundi nggih? Pak Sunardi. Bila sing dalu, Pak. Dusune mpun lho, desane dereng lho, Pak. Lah ki apa ki kok so. Lah dusune wis nanggap wayang mosok desane ora. Iki wis menyangkup keseluruhan kok so. Alah, kula seneng lek teng mriki, Mas. Endi? Kowe ngerti endi? Apa? Bukasun. Lah, Bukasun kok mbok takon aku lho. Lah, opo ki? Endi? Pundi to, Pak? Padha ae wong kowe ora ngerti kok. Durung. Lah wau sing panggih kali Pak Kasun, Pak Guru. Kowe narak sing ajeng iki sing jilbaban kuwi lho. Oh, nggih, Buningse lujeng dalu. Ya Allah. Kula wae mrika Bun jenengan mriki. Berarti sampean karo Buningse mrika mriki. Simpangan. Alhamdulillah. Wah, penuh dengan senyum ceria. Persis kali bojo kula. Buningse, Bukasun. Buningse nggih sami bojo kula teng griya niku mesti sumeh. Pedhok wong guyu. Bojone dadak nggih. Angel, Pak, mingkem. Mate senyum terus. Ya omonganmu iso tak percaya tenan lho kowe. Kowe ape omong bojoku merongos ana tak tapuk kowe. Kasunyatan. Tapi kuwi Pak Didik seneng nek kancane bojone merongos kok bangga to Pak. Aku jane mau ngomongne kuwi. Lah sing pamer ya awakmu dhewe. Oh ngono ki favorite dhek ya Pak. Selerane ngono kuwi. Alah, kacek sithik nek gak golek sing demo. Tahun duwe pacar SMA lulus sih Joko Konter, Pak. Kan Joko Konter cah wedok lungguh ya. Heeh. Bareng dijak jalan-jalan lah kok ngene to. Aduh. Kowe kekerasan. Tapi aja salah, Pak. Ampun salah. Tibake selama saya berumah tangga dengan istri merongos. Iya. Merongos banyak manfaatnya. Kok iso manfaatnya apa wong salah satunya nggih, Pak. Kemarin bojo kula pun dikontrak kali Indomaret kali Alfamaret. Wih kondiang. Gara-gara merongos. Harus walayan. Nggih. Kanggo lah niku disalap tenggene ngajenge niku napa? Pintu. Kangge cukit botol. Anggere nek wong liwat tek. Pokoke jenengan angger cek niku bojo kula. Amin. Puas jenengan. Bojo merongos puas jenengan. Niki kangge pertanian nggih saged bojo merongos. Pak Didi urung jelas umpama kowe bar tuku teh botol. Misale terus aku tuku teh botol nggih. Niki bojo kula. Ha, pundi botol? Paman niki botole. Niki botol teh istri. Iya. Nah, bojo kula liwat terus tak cecak. Niku wangsal 2 minggu, Pak. Heeh. Untune ndandakne. Telas kok. Apa kaya untu graji? Untu graji nggo graji ndasmu kuwi. Arang-arang loro untu. Apa enek suami istri ape dicipok terus metu grajine apa enek iki? Oh, lambemu. Ngono lho kok. Tapi nggih niku saged digunakan untuk pertanian. Lho. Wong merongos iki nek gawe pertanian. Niku jenengan fungsine dikurepne. Kurep ketek. Kurepne. Geret sikile. Geret diasmu no. Bojo dinggo geret-geret. Geret dadi kerakal, Pak. Ora. Iki seneng aku. Seneng nek bojoku ra iku rusak no seneng. Wong golek kaya aku lho. Piye? Alah iki malah parah, Pak. Piye bojone kok? Lek ayune ayu, Pak. Cuma masalah siji. Apa? Bobote 106 bener salah. Oh nyek 97. Lah 97 ndek apan kuwi pas dek urung rabi karo kowe. Duwe anak loro mah. Wah, aku mlebet jeding. Selera. Ajeng mlebet jeding WC niku lho. Heeh. Ngantos ngambroli lawang. Lawang itu jebol kabeh. Mergo gak sedeng kuwi. Gak sedeng awake. Kula dandan WC niku pun ping 18 kok. Dandan WC kuwi. Nggih. Perkarane lawange keciliken. Lah kono modot terus e. Takon diet malah gak karo-karuan. Lho malah apik, malah sehat nggih Pak diet nggih. Kaya bojoku takon diet Mas melok senam. Gak. Lah kenapa? Gak enak pas aku. Lho dietnya malah bagus untuk kesehatan. Lah ora wong bar diet niku langsung ambune piye ngono kok. Diet ambune. Mosok diet iki mambu to? Mambu. Kuwi ora diet olahraga. Apa? Itu istrimu ngentut. Menawa kuwi lho ketoke. Kasihate bojo lemu lho apa? Oh, turu wae. Bojo lemu ki embruk. Bojo lemu piye? Embruk. Piye? Embruk. Lambene kok cintung bensin.
Bojo lemumpu. Nggih. Lah nek pas turu ngono kae piye? Alah wis jan kaya Ning kamar wong loro. Kaya nunggu desel. Lah nyapa? Aku iki tak rangkul ya ora teko. Aku karek nang pinggir tok kaya krungu. Wis pokoke mugi-mugi sedaya kemawon tansah tinembeki saking sambikala. Amin. Niki nyuwun sewu angsal tetepangan kali sindene jenengan. Monggo, oke. Wis milih sing ndi? Wis sak sirmu. Nggih. Wah, mening-mening, Pak. Wis pilihan sing. Ayo diramekno to karo Diramekno piye? yo ditakuki siji kersane sami kenal sedaya. Pemanasan nganggo musik, Pak. Musik. Oke, Mas nyuwun ketipunge, Mas. Ketipunge Mas dijaluk dol. Ora didol ngono, maksudnya diiringi. Iringi ketipunge, Mas. Tak dung, tang dung, tak dung. Entang dung. Aku tak nang kono yang ben gak selenco Dik. Biasane Dik ngerjain awake dhewe. Ha iya kuwi tukang ngeprank kowe ketipung kowe. Mikir mali nggih. Ajae lo ngenyek. Kowe ape nyanyi apa ngono batin? Iya padha karo bojoku ketok iki. Yang ini siapa namanya Mbak? Indah. Si. Iki kaya tanggoku. Ya, Pak. Aku gelut ya gara-gara ngene iki ya. Iya to. Galake 7 turunan kok. Pertama ketoke galak tapi asline halus. Nyuwun sewu nggih, Mbak. Tempone kurangi, Mas. Ngangge nada nggih ngapuntene lho nggih amit sewu lho nggih. Gak pengen. Iki kita ape prei bocah iki? Ora. Biasane nak galak niki sedang angkrem. Angkermi pitik to piye kok. Tenan ya pitik angger-angger. Ya pitik nggonmu. Yang ini siapa namanya Mbak? Indah. Kalau boleh tahu rumahmu mana Mbak? Blitar. Kalau boleh tahu wis duwe pacar apa urung Mbak? Urung mau rabi apa piye? Nah, aku oke ae. Lah kok oke ae kowe. Lah kowe rabi karo ki lho, genep 3 dina nek gak mlebu rumah sakit aja takok jenengku kowe. Ora apa-apa malah menghasilkan dah montor. Lho, kok iso? Rumah sakit kok menghasilkan dah motor piye Lah to? wong-wong padha tilik minim nggo dik 50. Ya aku tak klumpukno aku njaluk opnam ora piye-piye jalah. Operasi. Ngono. Heeh. Iya toh. Terus opnam saulan. Kok nek tuku dah motor itu. Bocah iki jan utek iki licin tenan. Aku ngono. Matur nuwun Mbak Indah nggih. Wis ya, wedi to, Mbak. Aku gak wedi. Sing takon ganti saja. Ayo Mas, musiknya. 1 2 3. Permisi ya. Coba ikuti suara saya. La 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 la. Lho apa? Ngajak kucing-kucingan. Malah kaya kucing perlu Lagumu piye mau? Laguku ya aku mau ya. Yang ini. Hei, oi. Biar orang emasnya aku. Halo wis diwasi. Yang ini siapa namanya? Dik. Oke. Lho, urung disauri kok oke iki piye ta kowe iki? Kowe gak krungu ya? Kono lho rong jawab. Gak krungu kowe? Ora krungu. Padha. Lah padha ora krungune kok. Lah kok nyapa mbok omongi oke? Lah kuwi malah temenggengen meneng piye ta kuwi? Itu kalau dalam bahasa Inggris namanya sompoken. Sompoken. Ayo Mbak, nyun. Yang ini siapa namanya Mbak? Ama ayah. Tani. Senenganku. Aku anggere gak patek sereh. Aku seneng golek sing ngono kuwi. Seneng anu. Pokoke sing jelas siji tok. Anyar malah mood ngono tok. Kuwi penting. Babemu. Apa kuwi kok sok? Penting apa lah baca ta mood. Kowe kok ora kulino berhubungan karo ngono-ngono kuwi. Kata-katamu horor. Mut. Yang ini ngono lho. Kowe enggak. Lah ngene iki sing nakoki ya aku wae ya. Ya. Mas Gedang. Lho, sik iki lho. Sing mut mau. Ya. Lah kemelan nen amon Nah. Nama saya Lah mana? Dewi Susanti. Makani. Iya. Oke. Nah, lanjutnya. Seneng ucapmu. Omong apa toh? Masalah.
Kene tak lagakno angel-angel kok ngomong apa to? Mulane te wong aja kemisit sik kemeruh kowe iki. Iya. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Rere Reni Fatmasari. Doi. Dek ngepasno tempo. Rere Pata Pasabari. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Saya sudah 5 kali. Apa Ya ini Masa cek sore kok 5 kali? Ki pripun to Pak Didi? Sindene jenengan iso tekan dindi. reno-reno. Berarti ki sinden kreatif. Apik ki. Apa wi? Rumahmu ada di mana, Mbak? Tadi makannya rawon. Walah ki ketoke salah kecamatan wong ki. Dadah, aku titip Piye? takoki tadi makan apa? Oke. Tadi makan apa? Saya tadi sama musisi. Oh, mangan musisi. Oh, mangan musisi. Peng 5 mang karo musisi tiba. Baik, paling gak minimal bass atau melodi. Alah iki jelas iki. Entek wong 5 ya iki. Apikmu. Matur nuwun, Mbak. Nggih, geser ya. Terus geser. Mbok takoni cover ya aku. Lah nyapa? Aduh. Kowe ngrasakno piye? Mbah seru lemet-lemet. Yang ini siap. Lho. Wah. Sik. Piye? Sampean ngerti BMKG? Apa Enek lindu. Jane bendanan. Guyu nek guyu apik. Iya. Kaya bojoku kan guyune ya manis. Iya. Guyu poangop. Yang ini siapa namanya, Mbak? Saya namanya Kawin. Oh. Kawin. Kowe ngrasakno apa, Mat? Aku ya embung. Rasane ning ndi, Mat? Daerah perut ke bawah. Penak apa ora? Enak. Kuwi lho kok Lanjut. keruas. Kalau boleh tahu rumahmu mana, Mbak? Saya gak bawa rumah. Kalau begitu kamu bukan bekecot. Deh. Bukan bekecot piye to kosok? Orang gomang. Oke. Geser. Terus geser. Kalau ini siapa namanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho seneng aku. Guru ngaji. Iki ijek enek iki nyuwun sewu. Bapak ini kan kaji to, Pak? Jenenge kan bapaknya gak salah Sukaji. Ngawur ya. Celane Pak Kaji. Iya. Bapaknya jenenge Sukaji, celane Lek Kaji. Waalaikumsalam. Iya. Ngangge nada nggih, Mbak. Pakai nada. Sukron. Oke. Sukron kasiro. Oh, sia. Oh, Oh, no. no. Yeah. Oh. Matt, aku gak kuat, Matt. Aku ya bodoh. Yang ini siapa namanya, Dek? Aku namanya Nuli Inces Sabla Monga Mas. Waduh, kebakaran jenggot di gua. Wah, berarti dipanggil ngah kena dong. Masa enek kita sambut pesinden, Mbak Ngah. Ora penak. Mongah. Panggilannya itu siapa? Inces. Inces. Oh, ces. Ces dhewe kowe. Ayo kowe siji. Alah karek sok mbok bakno sisan. Ora wong kowe ra muni apa-apa kok. Ayo kono. Lah, takok biasa no oke lah ngene nganggo nada dangdut iki. Mosok kene ya jek paham. Nyun sewu lho Bu nggih. Bu. Anggo kendang ora iki? Gak yo. Kowe wong nom kudu tata trapsila lho. Sopan lho kowe. Sembahan. Engko tengkek iso nadane. Iso, pesinden iki saged sedaya nggih, Pak. Lho kuwi pesinden nganu tuntun-tuntunane Kediri ya kuwi. Wah, tuntun. ngrepot napa malah. Kowe ra sopan blas to, Mat iki. Yon sewu ibu, kula badhe pati panjenengan bawa pilih panjenengan kersa kula tangan di panjenengan batara berawa ingkang panggung suling wonten tanggapan kula. Nggih. Apa kok nggih iki piye to? Kedua Bu. Ayo, Sang.
Nyun sewu nggih, Bu, badhe tangklet. Daleme Pak Kasun pundi? Lah ora. Ayo mau musik. Ayo. Nyun sewu lho nggih. Mboten kula ateges nyepele. Eman. Pamit mulih. Panjenengan paring asma sinten? Bu. Panjenengan paring asma sinten? Bu. Aduh. Wetenge brodol. Kowe aja mlumak. Kowe dikira kintel. Kintel untunge. Kene kan Bu. Paring asma sinten? Bu. Kurang banter paling. Banterno. Unang patung. Patung nggih wong patung jenengan supuh. Paring asma sinten? Bu. Cedhake to cedhake to. Jenengan paring asma sinten? Bu. Mok kon nyium. Kalau wong siap, wis siap. Sampun nggih. Wah, dereng ngangge kaca tesma. Nembe ketinggal nggih, Bu. Mosok kacamata karo kene hubungane apa? Iki nggo centelane nek rene iki nutupi ngawur. Ngapunten, paring asma sinten? Bu. Ayo baju Pak. Cuk. Apa ya Pak? Apa tuh? Cuk dhewe. Aku dicoki. Kuwi ora ki basane ngono. Bahasa apa? Ora miso awakmu ora. Ya ora, Papua ora kok. Merah-merah cuk. Nyun sewu. Kula tangklet nak. Apa cuk? Ya ta. Apa ta? Lah mikir incer iki patene Mas. Wis langsung siarna sapa sing ngapain nyanyi yo. Oke. Malah resiko. Aku iki sebagai pendidik konti. Sapa? Kula siarke nggih, Pak. Kula tancep setunggal nggih. Jack 1 2. Wah. Enak ya, Pak. Niki napa niki sone? Sidor koso ndasmu kuwi. Jack 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enak. Ekone jan Jos. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati yang nanya ada. Kok endi piye to lambemu lho? Eko iki karek jipuk gurine kok takok endi? Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Ing. Belimbing. Bing. Untukku garing lho. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Eko apa Eko syariah lho. Menjaga kesopanan. Kayak bange syariah lho kata-katamu horor kabeh kok. Dan juga hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Apa Katokmu suwek. Eko ki guri to Mas kok suwek piye to? Karek aku Eko jak bantani piye to kok. Ya sepurane, Pak. Oke. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Sapa muni wo? Kowe iki ngulang elek kok. Aku gak lho kata-katamu horor kabeh. Sing horor ning ndi ta, Mas? Kok sing sopan liyane kuwi akeh. Berarti Eko kudu sopan. Sopan no. Gak oleh omong jorok. Ora oleh. Dipirsani piyai mriki. Mari kita sambut. But. Lho Pak, anu Bu Kasun ngomong jorok Bu potong 750. Mboten kula buta. Aku buta besok. Yuk langsung tak bagiin artis cantiknya Jawa Timur Indonesia. Siapa? Yusito. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 5 meter persegi. Artis yang merupakan mempunyai julukannya ulur-ulurnya Jawa Timur, coy. Sing duwe sikil dewasa Indonesia, coy. Wis kaya nyu papala bro. Go palapa. Ayo pala Urung. Lah piye kudu urang gedhi. Yo. Lah. Yo. Wah, piye? Wedi kono ya, Pak. Ngakoni kalah lho. pas mungkin mikir sing beda. Mikir sing beda kira-kira kuwi. Seto iki mesti sentimen tukang son. Jajal. Yo. Aduh. Mikir bener. Oh, mikir to kadane kok. Jajal Met siaro kaya orkes Met, ayo Met. Ayo. Oke, baik saudaraku, utama untuk perapatan yang sangat luar biasa.
ada salah satu pesinden yang kami hadirkan istimewa untuk Anda semuanya. Siapa dia? Yang satu ini malam ini spesial untuk Anda semuanya, cow. Hadir dari wilayah Kediri, tentunya untuk Anda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kri Sukri. Apa Ci? Cici sapa kok jaji Kamu jaji. celuk Sukri. Ki guyumu kakean, Mas. Ya terus? Guyu sithik wae ora usah dawa-dawa. Sithik? Sithik. Ah, bape ra enak. Salah emok sedot. Aja dawa-dawa sithik. Baik saudaraku semuanya, saya panggilkan salah satu pesinden yang sangat luar biasa. Yang satu ini spesial untuk malam hari ini, supaya perapatan benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Malah apa-apapan. Jare kon sithik kok. Maksudnya sedengan. Sinten riyen? Sinten Pak Wis menika? manut apamu sing boleh. Yuk kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Sopo to? Hei, sopo? Sopo kuwi? Hah? Yo, Sopo? kamu Sosei. Si, Melikiti. Wele. Sopo tico? Caranan. Caranan. Turut Plas-plasi Turut rasa dipenggak, turut Lah ya. gurun. Ayo tune ora ngene itu. Turut gunung. Turut Oh, jaluk dilegakne ngono lho karepe iki. Masa kamu tidak tahu sih? Gai. Kurang puas. Oh, saya tidak puas. Kalau tidak Aku ngerti awakmu kaya gini kok ketoke wajahe ada kemiripan to. ya. Utang judi. Adik kakak lah. Ora. Kayak iki tau dadi pembantune sampean ya, Mbak? Udah koro enek kok 3 tahun. Mangane apa, Mbak? Ramban. Oh, rambak. Kok kamu tahu? Habis kamu mirip sih. Mirip sama siapa? Mirip sama mertuamu. Iya to ki. Ayo jajan Mas Brono. Siap, gerak. Latah caki. Badan sudah. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, lutut, pundak, pundak, lutut, kaki. Wah, Anu enak repot tak temekne aku. bisa Aku sing repot nek bagian sing ke mau lho. sing ndi to? Pundak ke mau lho, repot aku. Pundak riyen. Repot aku. Jajal komen. Kepala, pundak, dada, lutut, kaki, kepala. Iya to kok seruwenerno. Ayo dijajal iki kok so. Dijajal apane kok? Dijajal suarane ya ngono to, Mas. Kene ta? Sama dadi wong lanang ki piye carane? Dik Susi, Inji. satu lagu buat kamu. Mungkin dengan lagu ini kamu bisa terbuka pintu hatimu untuk aku. Gitu. Kuncinya C, Mas. C. Terus kendangnya siapa, Mas? Duri. Ya. Duri duri dam dam duri duri dam. Duri duri dam dam duri duri dam dam. Duri duri dam dam duri duri dam. Asik. Duri duri dam dam duri duri dam. Deng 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 deng. Aku ya jak nyanyi kuwi to, Bapak. Oh iya, anakku ganteng Ya, banget ya. ya. Bagus. Alah, bagus. Alah, Sayang. Yo iki mah kok ganti wedaki to anake yo, wedaan. Iya, nyanyi koyo kuwi mau aku jak nyanyi koyo kuwi. Bisa nyanyi. Bisa. Duri duri dam. Oke. Tapi wedaan dhisik. Oh iya ben iya ta Iya, cacile ben ketok bagus ganteng. Alah. Bocah kok gantengnya bagusnya koyo ngene. Ya ampun. Madep syuting. Anake sapa kuwi ganteng ngono kuwi? Alah gantengnya namanya siapa, Nak? Komet. Kelas berapa, sayang? Kelas 2. 2 gini, sayang. Besok kalau gede mau jadi apa, Nak? Sak dadi-dadine. Lah, iki opo bocah kok sak dadi-dadine? Apa to, Bu? Iki yo dipacaki sing bagus.
Lo alise kurang kandel ben ketok ireng ngembang bakung. Alah bocah kok gantrenge. Ya bagus sih. Kasih bengos. Kayak brengos ben cah cilik kan kayak brengos nek ketok ganteng. Lo. Iki sampeyan nek gedhe muga-muga dadi pilot, tinggo nulis wong akeh ya. Heeh, lah. Iki nyapa kok nyerongkol mengarep lo nyapa. Iki Bu. Iya maaf. Bagusnya kamu. Gimana? Duri dam, duri dam. Duri dam, duri dam. Duri dam, duri dam. Deng. Sate. Urung. Wis sate, aku takok sik lagi kowe. Kamu makannya apa? Sate. Makannya apa? Sate. Makannya apa? Sate. Makannya apa? Sate. Kowe kaya gendruwo. Nyanyi. Iya nyanyi sayang iya sayang. Nadane sire nadane apa? Kendeken kurang dhuwur. Ora sate le, tempe. Kurang anu pas-pasno tempe. Kurang dhuwur sithik. Tempe. Wes boh. Kamu makannya apa? Tempe. Kamu makannya apa? Budek ya. Isih to, ditakoki ben pindho kok iso nesu-nesu to. Kamu makannya apa? Tempe. Saya juru masaknya. Oke. Ada tempe goreng, ada tempe bacem, semuanya adalah tempe. Tempe. Pinter ya bocah ki. Makasih. Alah. Bisa nyanyi nak? Bisa. Bangun tidur coba nyanyi bangun tidur ku terus mancing. Mandi. Mandi Kan nang- jek bau. Mandi nang kali karo nggo pancing. Gitu yo. Bangun tidur ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Gigi apa to, Pak? Gigi untu. Lah ya untune Wajo. giman. Loh. Untune giman. Bangun giman. Bangun tidur ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Habis itu ku tolong iblis. Ibu ya, Pak? Ibu ki mama. Ya makmu kaya iblis. Terusno kowe. Ibu. Oke. Ayo nyanyi no duet wong loro. Kowe wis kadung aku ganteng kok kowe. Kok pede ngomong ganteng lho kok. Yo gak kita bersihkan. Bersih barsi sampean yo mentok. Yo. Entar siane ini. Nah. Wah, bersih kowe tanganmu kaya napa to. Suwe-suwe malah Gak kaya apa-apa, tetap cakep kok. Yuk sini. Ganteng? Iya ganteng banget. Delok cakomet ganteng nggih Bu nggih. Nah, aku lho. Sumpah. Iya. Wani. Itu loh. Dosa. Ganteng kamu ganteng. Ayo nyanyi. Ya oke nyanyi. Minta lagu apa, Bu? Oke. apa Engko selak njaluk ruwener. Oh. Karo. duet sing hit saiki lho. Hit. Ya, Nimas musti kandeng ati donga kok dosa piye donga Gusti Ya. tresno iki abadi yo do Ayo to. Suwangkemmu iki lho. Kene cek mikir. Napa niki, Dik? Oke ya. Ya. Dak, karo sampean aku ora apa lagune ya. Apa lagune? lagi hit itu. Sing itu, heeh. Oke, siap. Oke, ya. Aku lagu apa tak kuasai. Cuma rantu elek. Kasih Iya, katresnan sejati sampun katuran Pak Didi. Katresnan sejati lah. Nggih, niku jane lagu kawak ning sakniki hit malih. Oh. Dudah mutiara sing lawas. Nah, Nggih, lagu lawas niku saya kadang bisa tambah sae, Pak. Heeh. Digarap enggal tahun niki nggih bledos nggih. Ah. Alhamdulillah nggih rame. Nggih. Ditanjake meneh nggih, Pak. Ah. Napa wonten pamundutan Iki menika? isih ana pamundutan iki. Ha nggih. Menika wonten pamundutan saking menika iki mati sampeyan lagi. Nah, nggih menika Pak Karji Bakul Jagung Marga Mulya penggemar Pak Didi Ces.
CS. Didik Mania. Wah, nggih. Didiker. Napa gadah fan to? Lek komentan kometer. Kula dodoker. Lek jenengan apa, Pak? Didiker. Oke. Sami-sami melungkere. Nggih menika nyuwun lagu Bambang Wetan versi Jaranan. Bang Wetan versi Jaranan menika saking Pak Karji Bakul Jagung Margomulya. Ya. Menika maringi bebungah Kang 100. 500.000. Dan iki kok nembe 700. Oh, berarti Pak Didik 400. Pak, ayo Pak. Mbok cekek to enake yo iki. Pak, balene to Pak. Enak yo mung iki lho, kan mang mbok tampa yo iki lho. Lah niku tulisane Gang 100 lho. Kok medale namung 700. Ayo jenengan nambahi 400. Yo 1000 Pak Karji. Niki tulisane Gang 100 medale kok 700 Pak Karji. Kirang 100 nek ngoten Pak Karji. Malah di enten sing malah dibalekne. Nyuwun gending Sri Uning saking kawula penggemar wayang kulit nggih Pak Sansa. Kula ya Pak San sinten Bu? Pak Samilan saking Sukamara Puren. Puncu. Apa iki ora ngono tulisane ya? Tulisane kaya dokter. Anu Sri Uning. Sri Uning nggih. Ana iki mang Bang Wetan ana Sri Uning. Iki Bang Wetan sapa minangkane iki? Sinten menika? Mbak Nulik. Ayo siarno Met. Iki mau Mbak Susi mbok siarno, Mbak Nulik yo siarne. Yo, ada siapa aja? Iki lho. Ho. Kowe iki nyaro sinden apa nyeluk tukang ojek to jane? Yo, ada siapa dia artis cantiknya Jawa Timur, cow? Ada artis cantiknya Jawa Timur. Ada siapa lagi? Siapa lagi kalau bukan? Nuli. Kok nyepele cah kowe iki. Li lah apa mbok gagahno piye? Ikhlas pora. Kalau mang kowe karo Susi sok mesra-mesra lali karo aku. Ikhlas pora. Ora usah demek-demek. Langsung bres Mbak, bres. Wong gayamu. Nek panggung ki milik umum. Dadi endi sing ngadeg ya kuwi kudu awake dhewe menjalin kaya-kaya kuwi lho. Alibi. Ora iso. Kowe ngono kuwi brangan-angan terlalu tinggi nek kowe karo Susi jauh. Langsung Mbak Sampo. Pancene ya atok kono Blitar kok. Kowe iki panggah cocoke karo aku. Kok arepe selingkuh awak. Ora mungkin. Lah mang nyapa duet-duet mesra-mesra. Alah wong duet tok awake dhewe gak mungkin aku ninggal awakmu terbaru. Nek ngono kowe ya duet karo aku. Kok iso lagu terbaru? Kok iso kita ya mesra. Kok jajal mlaku tak Chandra. Apa jajal mlaku to. Wis dumugi wayane mangsa kala dumawa kotra saking pangwaksaning Gusti. Ingkang temanten putri nggih menika kados Dewi Sri Kandi ingkang putra nggih menika kados Sri Bombok ingkang ahangap Sri Bombok iki. Piye? Sing apik lho. Mosok aku Sri Kandi ya, Mas. Aja. Oh, matane PC. Kaya ngene Sri Kandi. Ki wedok aja gelo. Aku mung duet. Aku ora bakal ninggalno sliramu. Tenan, Mas. Kowe ngantek. Soswit. Kowe ngantek bohong karo aku. Titen ngono kowe. Aku ora bakal ninggalno awak. Janjimu iso tak pegang ora? Aku janji. Ora ana wong wedok liya. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu. Apik nek romantis. Aku nak ngene gak apa-apa. Lah terus irungku wong irungku wis ngene ditambah ngene. So sweet untumu. Wong kaya wong kerah ngene. Aku ki nesu Mas kok so sweet. Diajeng. Aja nesu. Idune nyiprat. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu wong ayu. Tenan? Iya. Kowe ora ngapusi? Ora ngapusi. Tenan. Ora ngapusi? Perang ki. Aku mung sliramu. Ngono ki ndang tabuhane guntur ngono lho apa sampak ngono lho. Mbok yo sing peka ngono kaya. Ngene iki tabuhane sampak ya to. Lanang kok wedok iso mekekah iki jeneng lanang kok. Ora mesti dhewe nek kadung nesu lanang. Oh ngono. Heeh. Saiki sliramu duet karo aku Kang Mas. Nggih, Bu. Sing lanang kalahan gitu ya. Kalah tiron sampai koplok lho. Nggih, kalah tiron, Pak, kalah tiron. Kowe pamer ning ngene warga kene duet mesra, lagu terbaru. Saiki kowe duet karo aku lagu terbaru. Langsung iso ra iso kowe ya karepmu. Lagune nopo? Roro Jonggrang, Mas. Langsung idai tenggoke.
Iso ora? Nek iso ganti. Luwe becik aku mati. Lah wong urung nembang kok terus njaluk mati piye to kowe? Ora jograng rapal aku. Ora apa to. Wong sing mau. Kuwi terbaru lho kuwi. Memang ngomong terbaru kancane do lali yo terbaru. Lah Mbak Nulu kapale lagi saiki kok. Lah yo apalku lagi iki kowe kudu trimo. Ayo diladeni nek rambut ladeni pecah ludiramu. Ayo Kang Mas Bang Wetan. Cacek kaya nyangking manci. Meneng wae. Kowe iki salah. Wong lanang salah meneng, cukup meneng. Wong wedok ngomong piye meneng. Rasa jawab. Tapuk kene ngomong akeh Bang. Wong wedok. Mlaku Mbak. Tumbas kethek teng pundi ya, Mbak? Hah? Tumbas kethek teng pundi? Ayo, Tang, siap. Kita wong loro penari latare. Nah, king. Bang Wetan. Aja penari latar, Pak, kesel. Aku jadi reco. Dobel. Makaten. Alah, wong kurces ngono. Ayo. Makasih, bilang apa? Ayo, bilang apa? Minti. Sampun menika diaturi Bang Wetan. Gitu Pak nggih. Dijaranke. Apik ya? Apik. Jarane ngantek nggon-ngosan. Bukasun mbok menawi wonten pamundutan, Bu. Buningsih badhe ngersake napa nggih? Mumpung kula pun napa mawon? Niki lagu napa mawon saged, cuma sing mboten saged saire nggih. Kudu jenenge rong apal. Sair nggih lair ngomong.